waro waro sepi trapasing prajurit pate bujang kena lawan pepati ing siko kabeh atur lepet dening waro ponorogo bejo santiman swarane bedah akoso iyo hae singo bareng dadi telukan iyo hae sarwa ireng sandangane iku sekedar ditorenya ing ponorogo mingkar mingkur ring angkara akarana kerenan marti siwi sinawang resmine kita sinupa sinukarta mereka tarto pakardine ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama agame
aku iki kasmaran oi ora doyan mangan nopo meneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang wong ayu tambah nono rasa tresnoku Manunggal Trisjati lho iki. Penak bolong. Sesok. Ses. Asik. Apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa meneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang wong ayu tanpa nono rasa tresnoku Sugeng dalu Mbak Rizka. Sugeng dalu Mas Huda. Heeh, iso adem-adem ngene iki hawane ya. Adem mo? Aku adem iki. Aku serada panas iki. Aku kademen isian. Gedene semono kok kademen. Nah, iki ngaturaken sugeng dalu ki dumateng Pandemen Tresna Budaya Jatilan Manunggal Trisejati. Ingkang mijil saking Bangun. Iki apa to, Mas? Apa iki ceritane bapak apa? Bapak pembuka. Bapak bundas, bapak pembukane ya. Bapak pembuka. Nek bapak bundas ya mengko. Sing kari dhewe. Sekari dhewe. Oh iya. Nek bapak pembuka ya ora bundas. Heeh, kalem ketok iki ya Mas. Kalem iki Mas. Kok ora dibuka ya? Aku malah dipetentengi barang. Sapa? Isine sapa ta? Isine sapa? Isine sapa ta iki?
Isine sapa isine? Kok ora dibuka topenge iki isine sapa? Kok bagus ngono kuwi, Mas? Rapede. Goyang ya. Heeh. Oh. Begini lho. Derek mawon, Mas. Apa ada request Pak Bu monggo yang request aku panyuwunan boleh. telagon. Panyuwunan utawi pamundutan. Mau nyawer juga boleh. Oh, sangat boleh sekali. Ndak nyawer juga. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa nek kok bangeten. Guyon, Mas. Ora apa-apa. Guyon Ndak nek nek sepaneng. Guyon nek menang iki ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek ana disyukuri wong ya jenenge wong nyawer kuwi iki padha karo sedekah. Wong sedekah kuwi terus rezekine lancar. Mula nek pengen rezekine lancar, nyawer. Ya, Jen. Ya sementara belum ada permintaan lagu, monggo nderek wingking, daro-daro biyaga garape napa nderek mawon. Isu-isu. Rembukan apa to, Mas? Mbak aku dijak rembukan. Aku jak rembukan ra iki. Ora, ditinggal lak, Ji. Wah, tinggalan sepur. Ayo. Dosa yai atraketo to sesaji kanggo srana keniro asam pamuja amamito nugroho saking yang widi Kene peleno, kene rantai panen jangko. Nantu bab serba apa suki jual. Sampai tiba-tiba alam belakang bertarung sesati rayu trisati tidak percaya. Ayo. Bos cuma wis tolak bala ing sekolah. Dosa kiai angraketo to sesaji kanggo srana keniro asam pamuja amamito nugroho saking yang widi Kene peleno, kene rantai panen jangko. Kene tubuh serba apa suki jual. Sampai tiba-tiba olah belakang bertarung sesati rayu trisati